isine kang gara-gara. Para penonton tepuk tangan untuk Niken Salindri. Bumi langit gonjang-ganjing para pekang kang pratala lindu ping pitu sahari angap kang jalan idi Awamu nek iso suluk. Tahu kenal dalang sapa iso suluk barangane? Akbar, Pak. Ngaku. Kidung katresnanku Sang Rahwana Raja ijen mulangake aku kalamun tok urip kuwi mung saklebatan sing tau dadi kancamu bisa dadi kancane wong liya sing nate mbok tresna bisa dadi tresnane wong liya wong atuwa lan kulawarga uga bakal pinisah merga umur ilang kuwi mung saperangan cilik saka perangan-perangane urip sapa wae sing teka bakal tak sambut sapa wae sing lunga bakal tak ajangi jembar uripku pepindhane omah aku sing duwe omahe lan turahe tamu-tamu sing ora bisa tak peksa nggo nginep terus-terusan yen pengen ngrasake nikmate panganan si weteng kudu luwe dhisik semono uga nggayuh tulusing katresnan kudu wani lara kesiksa lan tiba luwe dhisik Sang Rahwana amanggale sinta yakti dapan bisa serna mamayangan jroning ati linali saya kadriya
Hanenggih menika Tawarnanira ingkang mapan wonten ing Taman Argasuka. Nyata endahe Taman Argasuka ing Marcapada datan wonten ingkang angungkuli. Ora mantra-mantra wujuding taman prasasat mapan ing kasuwargan ingkang hangit jawantah. Wiwit gapura nganti dumugi wit-witan kinemulan sesekaran ingkang Hangganda-wangi. Nadyan padange Wancirina ewadene datan ana hawa panas. Semono uga yen wanci dalu kepara hawa anget ingkang rinasakake. Tur padange kepara malah hangungkuli yen to Wancirina. Tengahing taman wonten wanita ingkang katingal hanandang sungkawa. Lah menika Tawarnane putri garwaning Prabu Rama Wijaya ingkang asesilih Dewi Arakyanwara Sinta. Ketingal sang Dewi Angore rikma panjang tumumpang giger prapteng dhuwur wadidang. Ladyan madyaning taman kathah sesawangan kang endah tur hanyeng semake. Parandene datan bangkit hanglipur marang duh kitaning Sang Kusuma Dewi. Kepara saya tumlawung penggali sang Dewi labet amung tansah gawang-gawang citraning kang garwari Sang Rama Badra. Dadak sakala wonten swanten Natakari lan swanten ingkang hanguwuh-wuh. Tanhasanes sawanira dutane Prabu Rama nenggih Raden Anoman ya Raden Senggana kya marak mring padaning Sang Dewi. Angudari Tyasariwut Rawa Perawat Wati Wati lamun kauningan mring sang ambek ngumalati Hanuman malumpat sampun prapteng witing Nagasari mulat mangandhap katingal wanodya yukurwaking gelung rusak waralan kisma kang iga kaeksi Mangkuta Wanara lah kok dadi iki ana Wanara Kusika Seta Mara Gage prasaja sira iku rewanda saka ngendi lan sapa ingkang dadi jenengmu Kisanak? Nuringgih Sang Kusuma Dewi, kula menika wingking saking negari Pancawati Denda. Abdi
Adinipun Gusti kula Prabu Rama Wijaya nami kula pun Anoman inggih Senggana Sang Kusuma Dewi. Mengko dhisik apa ora jeneng ampiak awur-awur wong akekasih Raden Rama kuwi dudu ratu lo Anoman, Prabu Rama kuwi dudu jejering ratu. Waduh, mugi kawuningan Sang Kusuma Dewi. Wiwit Sang Rama pinanggih pepunden kula nuwun inggih Paman Narpati Sugriwa, paring pitulungan dumateng Paman Sugriwa, lajeng Kanjeng Paman ingkang dipun biyantu dewa cacah gangsal tumunten ngiyasakaken negari kagem ratu Gusti kula Prabu Rama Wijaya. Pramila ing rikalenggahan sakmangke Prabu Rama sampun lenggah jejer nalendra wonten ing negari Pancawati Denda menika Gusti Putri. Anoman Senggana sira senadyan wis ngaturake kang kaya mangkono, ananging aku ora bakal gampang percaya marang ujarmu mau. Yen tanpa ana bukti sira iku temen-temen kawulane Sang Rama Wijaya Anoman. Nggih Sang Kusuma Dewi. Dawah kaleresan. Nalika kula badhe dinuta sowan sang dumateng sowan ngarsa paduka Sang Kusuma Dewi, kula ndikaaken ngaturaken nuwun inggih punika wujudipun sesupe. Sesupe lintring temanten kunjuk dhateng Sang Dewi. Ingkang menika Sang Dewi Sinta, sumangga Sang Dewi nyuwun sewu keparenga mundhut wujudipun lintring temanten peparingipun Prabu Rama Wijaya. Kula aturi mundhut saking pucuking buntut kula menika Sang Dewi. Anoman Senggana nuwun kula wonten tinimbalan ingkang adhawuh Sang Kusuma Dewi. Aku njaluk pangapura ya Anoman, dene wis nganti entuk rewangi totoh nyawa anggonmu temeka marang taman saka kene. Pagene aku isih maido marang jeneng sira Senggana. Waduh, mboten dados menapa Sang Dewi. Alabet Sang Dewi maksih nengenaken dhateng kaprayitnan. Anoman, pancen nyata sira dutane Kakang Mas Rama Wijaya. Nadyan mung sak ali-ali kang tumeka ana sak pengarepanku, nanging sawetara wis bisa nambani marang rasa kapangku Anoman. Nuwun inggih Sang Dewi. Gandeng sampun cekap anggen kula sowan mangke mindak dados pengajeng-ajengipun ingkang sinuwun Prabu Rama Wijaya. Keparenga kula badhe nyuwun pamit tumunten kula badhe wangsul dhateng negari Pancawati Denda. Awit sampun kalajeng sagah Anoman sowan wonten ing Taman Saka, ngantos bali wangsul kula anyagahi wekdal sedinten sedalu kedah sampun bali marang negari Pancawati Denda Sang Dewi. Iya Anoman, yen pancen kaya mangkono sing dadi kesaguhaning Anoman marang Kakang Mas Rama, ora liwat aku nyangoni Raharja lan pirang ewu taun suwene aku tetep ngenteni marang rawuhe Kakang Mas Rama Anoman. Inggih, sedaya dawuh paduka badhe kula aturaken ingkang sinuwun Prabu Rama Sang Dewi. Kalilan kula badhe nyuwun pamit saha nyuwun tambah berkahing pangestu
Iya ya Anoman. Aja lali nganggo tekad satriya tanah Jawa. Hayu, hayu rahayune skala sing dadi lakumu sengkono.
Etyan-etyanan. Mangan jor lagune angin gugur hagraning haraku kuro karane tak kiri-kiri ong Horak bumi pragampita pragula mangamba-amba Pragula mangamba-amba hutan deres wara lan lesus Kuwet etyan-etyanan duduh karepe dhewe ana munyuk salah gawe ngorak-arik ana sak madyaning taman suka nganti aku Raden Indrajit ya Sang Megananda kebrukan sawijining kekayon ingkang rungkat saka oyate Wanara Rewanda kang kusika seta tegese munyuk kang wulese putih lakon ndak tibani panah rante lakon dadi bandan dina iki wae bangsat elek mutiar dina iki kowe rangket dina iki kowe wah Dadi bandan risang Anoman ya Sang Senggana ya kalarak wani dening Raden Indrajit ya Sang Megananda tumuju mring praja Ngalengka Gantya ingkang cinarita ingkang mapan wonten ing kedhaton nagari Ngalengka Diraja Ari Sang Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana-raja gemprang kaya kidang gemprong kaya singa barong yen Cinandra solae Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana-raja kadya mliwis hanyam para banyu hanggegirisi
Rumah Wahyut Sang Rahwana Surarupa Mangsa skadi angin Pangsam
prapal keprapal selo selo kapalasan satu lumayu mangungsi kakyat kakudo kang joko-joko Cet anak Anung Anindita bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Anakku Indrajit ya Megananda. Kula wonten dawuh tinimbalan Kanjeng Rama. Kanjeng Rama diweji, Kanjeng Rama Prabu Dasamuka, Kanjeng Rama Rahwana Raja hamiji ingkang putra kula pun Indrajit inggih Sang Megananda. Kok kowe nggawa munyuk? Kok kowe nggawa munyuk? Iki kok ana munyuk sing aneh-aneh. Munyuk ulune putih memplak. Sapa munyuk iki, Jit? Waduh, Kanjeng Rama diwaji. Kalilan munjuk atur waleh-waleh menapa? Semunipun Wanara menika dutanipun Prabu Sri Rama Wijaya. Ketitik Wanara niki wau medal saking sajroning Taman Soka. Sajakipun bibar amanggi Rekyan Warasinta malah kepara Wanara murang tata niki wanuh-wani angorak-arik. Monyet menika wantun angorak-arik wujudipun Taman Soka. Ngantos kahanan ing Taman Soka bosah basah hamblasah duh Rama diwaji piangsa telek munyu iki. Wah. Iblis laknat. Bajingan ora enak wae. Ayo, sawangen raiku. Sawangen praupane Prabu Dasamuka. Monyet elek. Kowe dadi dutane Prabu Rama Wijaya. Ngono apa piye? Wanuh-wani gawe rerusak ana madyaning Taman Soka. Bola bali bedes. Bola bali kewan. Derajate ana sak ngisore menungso. Mula ora duwe utek. Mula kowe ora duweni pikiran. Prabu Dasamuka. Tepungna jenengku Anoman. Jenengku Anoman ya Raden Senggana. Ayo. Aja mung ngumbar swara kowe Prabu Dasamuka. Anoman ora bakal mundur ing geguntur, Senggana ora bakal mendha ing bebaya. Ilango nyawaku bakal tak lakoni. Ya pancen iki sing tak arep-arep Prabu Dasamuka. Yen pancen kowe ratu ingkang sekti mandraguna, yen tok pancen kowe ratu kang sekti mandraguna, ketokno kaprawiranmu. Ketokno kang dadi kadigdayanmu. Yen kowe bisa mateni Anoman tak sembah 7 turunan kowe Prabu Dasamuka. Setan alas wis karimut dare lah kok wani semaur marang Prabu Dasamuka kowe. Kok Prabu keparenga paduka emut, keparenga paduka jengkaka Prabu eling. Raden Anoman menika namung jinejer dados duta. Dados dutanipun Prabu Sri Rama Wijaya. Menawi paduka Kaka Prabu Dasamuka midana dumateng duta, ngendah kados pundi bangering asma paduka jengkaka Prabu. Ayo Dasamuka. Ayo Prabu Rahwana Raja rasah dadak sangga runggi.
Dasamuka jare kondang kaonang-onang kajwara saindenging jagat raya. Dadi ratu sing gegedhuk ning nyatane apa? Nyatane mateni Anoman wae ora becus. Aja ta Prabu Dasamuka adu arep karo ratu Gustiku Prabu Sri Rama Wijaya. Lagi ketemu karo dutane wae. Lagi ketemu karo Anoman wae wis mulur mungkret kaya cacing sing dadi kewanenmu Dasamuka. Kowe ladalah kethek buset. Diobong ning alun-alun cet bajingan bedhias elek. Wah. Ah. Iblis lanat. Hei! Jagat Dewa Bathara wasis kene ngabathara jagat. Mangka kantining tumuwuh salami mong hawas eling-eling lukitaning alam eling lukitaning alam kadiwedyaning dumehati Raden Anoman inggih Raden Senggono keparenga hanempangaken kula kadang anemipun Kakang Rahwana Raja dene nami kula pun Gunawan Wibisana. Inggih Raden, wonten menapa Raden Gunawan Wibisana amrepeki wonten patenggan kula? Waduh Raden, sejatosipun sampun marambah makaping-kaping kula ngemutaken dhateng Kakang Mas Rahwana Raja supados mangsulaken Dewi Sinta dumateng ngarsanipun Sri Rama Wijaya. Namung kemawon namung nyatanipun tutur ketawur mboten wonten guna paedahipun kula matur. Kula inggih mboten ayokyani menapa ingkang dados kerentekipun Kakang Rahwana ingkang badhe midana dumateng jengandika Raden Anoman. Mila kula ngantos amarepeki paduka Raden Anoman, kula namung badhe asung piyandel wujudipun sekar utawi kembang. Sekar utawi kembang kala sinebat Sekar Arumlaga. Sekar Arumlaga nuwun inggih lakar kados mekaten. Sinten kemawon ingkang kecondhokan Sekar Arumlaga menika badhe tuwuh kekiyatanipun senadyan mapan wonten kobaring geni lan mapan wonten saklebetipun samudra. Sekar Arumlaga badhe kula tundhukaken wonten kancing gelungipun Raden Anoman lan sepisan malih Raden Anoman kula aturi nyekseni aturipun Gunawan Wibisana. Kula badhe mbudidaya, kula badhe ngreka daya angreripih dhateng Kakang Mas Rahwana Raja. Namung kemawon menawi Kakang Mas Rahwana Raja puguh ingkang dados tekadipun.
Mboten purun ngunduraken rekyan para sinta. Gunawan Wibisana arsa suwita dhateng negari Pancawati Raden. Raden Senggana. Oh nggih, sembah nuwun Raden. Raden Gunawan Wibisana. Enggal diobong cet. Mawut kang katrajang ing dahana wadya sanggep keprabon perang kang obra margata Hanuman katok-katok nolehmu nyawang endahing jagat dina iki mengko mung kari sak gebyaring tadhit nyawamu wis anguk-anguk ana mbun-mbunan kelakon tak obong dadi pengewan-ewan ana ing alun-alun negara Ngalengka Diraja ing ngriku lungguhan samengku. Ayo wadya bala buta kabeh kudu padha tegel nyawang kahanan iki. Anoman aja nganti dieman. Krana iki satru bebuyutan lakon tak obong dina iki wis senggana. Wancine wis tengah dalu. Sak sampunipun Den obong kaliyan Raden Indrajit ya Sang Megananda katon manghalat-halat uruping punang dahana ingkang angobar marang risang Anoman ya Sang Senggana. Ewadene Sang Anoman ngidap kewala mboten bawane wanara maksih mudha tumaruna. Pramila datan mokal menawi taksih remen hangungaske marang kasudirane. Nalika semana panasing Hagni datan tumama mring anggane Raden Senggana. Awit daya katiasaning Sekar Arumlaga peparing Dyan Gunawan Wibisana. Ngetok karo saningkang pungkasan Dyan Senggana. Sigra ngedum geni Sang Anoman ngobong Ngalengka Diraja.
kobong wah. Kobong, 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 Weh. Alengko kobong, Modar remuk rempu dadi rempon negara Ngalengka bali mring negara Pancawati Dendho. Wadya bala Ngalengka antenana ora gantalan suwe maneh Ratu Gusti Prabu Rama Wijaya bakal ngluruk mring Ngalengka diraja ngebak peperangan njaluk baline Rekyan Prasinta. Sumewa mangkya
darajating praja kawereyan wasannyaruri ora pangrehing ukara karana tanpa lupi Adhilara Silastuti Sujana Sar Jana kelu kalunglun kala tidha tidam tanda ning dumati menangi jaman edan emo aya ing pambuti melo edan ora tahan yen tan melu anglakoni boya ketuman melek kaliran makasanipun dilalang karsa Allah bejo bejane kang lali luweh bejo kang eleng lawan waspada ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara yuwang suksmana mangadili nuwih payungana marang panjenenganing ingsun Rahwana Raja ya Sang Prabu Dasamuka sumrambahe marang para kawula Agung ingkang mapan ana ing Kukuban negara Ngalengka Diraja Gece wali gece sadat setan wali kobra ya bandaku ya donyaku kadangipun Kakang Yayi
Kadangipun Kakang ingkang banget ndak tresnani, Yayi Kumbakarna. Ana dawuh apa Kakang? Animbali kadangmu aku ing kasatriyan panglebur gongso, aku si Kumbakarna. Apa dene jeneng sira Yayi? Adikku kang banget ndak tresnani, Yayi Gunawan Wibisana. Kula wonten tinimbalan ingkang adawuh Kakang Mas. Amiji dumateng ingkang rayi kula pun Gunawan Wibisana. Mangkene ya Di. Maramane siadi sak kloron. Sun timbali madhep marang panjenenganing sun. Dina iki aku bakal ngucapake syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng jagat. Sebab apa? Rikala semana negara Ngalengka diraja Kobar kobong dening ratu diobrak-abrik dening Bedhias elek monyet putih si Anoman. Nanging durung nganti ganti taun Kakangmu Rahwana ya Prabu Dasamuka wis bisa bangun negara kang endahe ngungkuli negara Ngalengka biyen. Sawangen Kumbakarna, sawangen Gunawan Wibisana. Mula ngiras pantes aku pamer marang jagat saisine. Ngiras pantes aku bakal pamer marang jagat saisine. Yen perlu dewa sakayangan Suralaya uga bakal tak pameri. Senadyan praja Ngalengka diraja biyen kobong nanging Dasamuka ora mlarat. Arep melek sing dadi mripate Rama Wijaya Kalamunta Rahwanaraja ratu kang ora gampang disepelekake. Mbok Karna, saiki panemumu kepiye Yayi? Kakang Prabu Dasamuka ya Kakang Prabu Rahwanaraja. Kumbakarna kepriye? Aku ing mriki lungguhan iki ndok kon matur. Ya, matura kanthi walaka adikku Kumbakarna. Aku ing mriki lungguhan iki mbok kon matur sing jujur apa matur watone Kakang Dasamuka seneng. Nggih, balenono ucapmu. Kumbakarna iki ndok kongkon matur kanthi jujur apa anane, apa matur watone Kakang Rahwanaraja seneng sing dadi atine. Loh, kowe matura kanthi jujur Kumbakarna. Kowe matura kanthi walaka, blak utang terus terang. Matura kanthi apa anane? Kakangmu Dasamuka ya Rahwanaraja mung bakal ngangklungake jangga. Nilingake karena ngrungokke apa sing dadi adorira Yayi Panglebur Gangsa, Yayi Kumbakarna. Wonten malih tuladan prayogi satriya gung negeri Ngalengka. Sang Kumbakarna namane Pareka warana diya suprandening kayo utami wiwit perang Ngalengka denya tarepe atur yo yen ana klira-kleruku Kakang Prabu aja gerah kang dadi penggalihe ya Kakang Dasamuka. Babar pisan ora Kumbakarna, Kakang. Piye? Kakang Prabu Dasamuka mau kandha yen wis mbangun apa?
Aku wis bangun negara Ngalengka, Kumbakarna. Yen panemuku Kakang Prabu kuwi durung bangun negara. Nanging Kakang Prabu Dasamuka kuwi lagi mbangun kraton. Yen kraton Ngalengka diraja mbok bangun kuwi iya, kuwi pancen bener. Nanging kalamunta Kakang Dasamuka mbangun negara kuwi tak kira durung, Kakang. Sebabe apa, Kumbakarna? Awit ngene ya, Kakang. Sing diarani mbangun negara kuwi dumadi saka telung perkara. Telung perkara pancen bener. Babare piye, Kumbakarna? Siji. Sing diarani mbangun negara kuwi siji, kuwi mbangun bumi kelairan. Ndungkap angka loro ya kuwi mbangun para bebrayan agung dene ingkang pungkasan. Ingkang angka telu mbangun paprentahan. Kuwi lagi sing diarani mbangun negara. Lah sing mbok bangun iki dudu negarane, ning sing mbok bangun iki lagi kratone. Kakang Dasamuka, Kakang Rahwana-raja lagi mbangun kratone sing nduk nggo urip karo keluargamu. Kratonmu sing nduk bangun apik, kratonmu sing nduk bangun becik, dalan-dalan kok bangun, dalan-dalan kok dandani. Ning kawulamu tetep wit jaman kepungkur nganti ri kelungguhan iki kawulamu tetep keserakat sing dadi uripe. Kawulamu tetep tele-tele babar pisan ora kok penggalih, Kakang. Kakang Dasamuka. Kumbakarna, piye, Kakang? Ana tetembungan Jer Basuki mawa bea. Jer Basuki mawa bea kelakone Panjangka kudu mawa pangorbanan. Jer Basuki mawa bea ki ora ngono kuwi kang dadi cak-cakane, Kakang. Jer Basuki mawa bea kuwi tuladane nalikane Kakang Prabu Dasamuka, nalikane Kakang Rahwana-raja tapa ana ing Gunung Gohkarna suwene 10 taun. Tapa brata suwene 10 taun ben sak taun Kakang Dasamuka diganjar sirah siji. Genep 10 taun Kakang Dasamuka duweni sirah 10. Yen Kakang Dasamuka Triwikrama sirahmu dadi 10. Mula jejulukmu kuwi Rahwana-raja ya Prabu Dasamuka. Dasa kuwi 10, muka ki rai. Yen kuwi nesu raimu dadi 10. Malah ngeraik-ngeraike karo wong gerang cah iki. Lho orane ngono. Aku mung menehi conto, aku mung menehi tulodo, Kakang. Kuwi sing diarani Jer Basuki mawa bea. Basukine kuwi diparingi kasekten iso duweni sirah 10, lah beane mbok tuku nganggo tapa brata suwene 10 taun. Ning yen Jer Basuki mawa bea, ndok padake karo kowe mbangun kraton negara Ngalengka, ning kawulamu tetep kesurang-surang sing dadi uripe. Aku sing ora cocok, Kumbakarna ora mathuk, aku ora sarujuk, Kakang. Mula elinga, mumpung sego durung dadi bubur, nadyan kratonmu negara Ngalengka wis apik, senadyan kratonmu bangunane wis becik, nanging tetep mikir karo kawulamu. Tetep mikir karo nasibe para kawulamu kang urip ana sahandap pepadane Kakang Rahwana-raja. Gunane apa? Gunane apa Kakang Dasamuka madhek Ratu Anyakrawati ambau denda. Nyekel kendho kenceng peperintah negara Ngalengka. Yen bangunan negarane apik, dalan-dalane becik, ning kawulamu tetep miskin, kawulamu tetep tele-tele sing dadi uripe. Cukup, mingkemo cangkemmu Kumbakarna. Wah. Ityan-ityanan
Prodha montap ler kinatap duka yayasine picoco bang mawing wengis kumejot patoning lati netrandit ngondar ndere cukup kowe menengo luwih dhisik Kumbang Arna kowe ora susah gambleh yen ora tak jak guneman. Yayi Wibisana. Kula wonten dawuh tinimbalan donjeng Kakang Mas. Koko Prabu Dasamuka, Koko Prabu Rahwana-raja amiji ingkang rayi kula pun Gunawan Wibisana. Yen miturut panemune Yayi Gunawan kepiye? Yen miturut gagasane Gunawan Wibisana kepriye? Anggone Rahwana-raja wis sembada hambangun negara Ngalengka sak rampunge diobong karo buset elek Anoman ya sing ngono. Piye? Gagasanmu piye? Panemune Gunawan Wibisana kepiye? Babarna Yayi. Ngene nggih. Kalilan munjuk atur waleh-waleh menapa donjeng Koko Prabu? Ingkang rayi tartamtu tumut mangayu bagya dene menapa awit Kakang Prabu Dasamuka saged ambangun negari Ngalengka ingkang endah edipeni kados mekaten. Lho, rungokno Kumbang Karna. Rungokno kupingmu rungokno. Gunawan Wibisana bocah wingi sore ning panemune ngungkuli karo diapurmu. Terus piye? Piye? Bacutno Gunawan. Nuwun nggih. Kula tumut remen anggen paduka Koko Prabu sampun ambangun negari Ngalengka nanging yaktosipun kula inggih anggadhahi raos ingkang sumelang. Duh Koko Prabu, sing mbok sumelangke apa Gunawan? Ngono nggih. Ingkang kula sumelangaken rikala negari Ngalengka punika kobar dening Hakni. Punika dipun sebabaken wanara cacah setunggal inggih menika Raden Anoman utawi Raden Senggono. Kethek siji wae wis bisa ngobrak-abrik negari Ngalengka mendah boyo mbok menawi sedaya wadya balanipun Prabu Rama Wijaya saking negari Pancawati Denda ingkang ewon cacahipun benjang wanuh-wani ngebak peperangan wonten ing negari Ngalengka diraja menika donjeng Koko Prabu. Dadi kowe wedi Gunawan. Kowe kuwatir, kowe miris karo kasektene Prabu Rama Wijaya sak wadya balane. Ngono apa piye? Mboten mekaten Duh Koko Prabu. Nanging ingkang kula kuwatiraken nenggih para kawula dasih ingkang mboten mangertos abang ijone lelakon. Para warga gong ingkang mapan wonten ing negari Ngalengka ingkang boten mangertos kintang kimpul miwah pojok plereting lelampahan. Punika inggih tumut dados korban sumangga sakmenika kula aturi menggalih Duh Koko Prabu. Para kawula alit sami kasempyok ing Aradan. Aradanipun saking pundi inggih namung saking tumindak panjenengan Kanjeng Koko Prabu. Tumindak paduka ingkang wantun bradat Arekyan Warasinta. Garwanipun Prabu Rama Wijaya. Punika ingkang dados tuk sumbering gara-gara Duh Koko Prabu edyan-edyanan. Jagat Dewa Bathara Sesaning Bathara jagat. Akyatare sanggapira nguri nangkul ginempit gempit dosa ngretnaning pawana iya sita kang walang ati Gunawan kula wonten dawuh Njeng Koko Prabu perkara kowe arep ngelek-elek
kakangmu Dasamuka monggo. Perkara kowe arep maido pakartiku monggo-monggo wae nanging Gunawan kudu eling. Gunawan aja pisan-pisan nyandak perkara Rekyan Warasinta. Kowe aja pisan-pisan ngrasani Sinta. Sinta kuwi sapa? Sinta kuwi titi sing Batari Widawati. Dewaning kabahagyan, dewaning katentreman. Tegese yen Dasamuka bisa nyolong Dewi Sinta, Dasamuka uripe bakal nemu mulya, wibawa Anyakrawati ambau dendo. Gemul Raja Brana keceh bondo donya. Lan maneh Gunawan. Lan maneh aku nyidra Rekyan Warasinta kuwi kabeh mau wangsit saka para dewa. Coba saiki pikiren. Coba saiki gagasen. Sing salah sing mangsit apa sing diwangsit? Gage Wangsulana Gunawan. Nanging Koko Prabu kedah imut. Heling piye? Rekyan Sinta menika sampun kagarwa. Rekyan Sinta menika sampun winengku ing kakung. Salahe sing mangsit. Salahe dewa. Dewa ki ra bodho, dewa ki ra goblok Gunawan. Nanging badya kados pundi Donjeng Koko Prabu? Paduka Koko Prabu kedah emut ngrisak pager ayu, nyures tures ijo menika tumindak ingkang kalebet dosa ageng lho Koko Prabu. Gunawan, kowe aja nuturi kaya Kyai Mejiang kaya dalang. Kowe aja nuturi karo kakangmu Dasamuka, kabeh tumindak kabeh pakarti kang tak lakoni wis tak pitung kanthi jangkep wis tak pikir kanthi permati. Waduh Koko Prabu, ingkang rayi namung dapur imut-imut kang sarta ngreksa dumateng kawibawan paduka Kanjeng Koko Prabu. Sampun ngantos negari Ngalengka menika surem ingkang dados wibawanipun. Namung karana watek nista budi candala ingkang kadi paduka tindakaken menika iblis larat mingkep cangkemmu Gunawan. Setan alas. Abrabak sura kabrahan nanggeget waja hamlintir gumbala sukala wijiling sabtu Gunawan, anggepmu apa? Mejiang kaya dalang nuturi kaya Kyai, pinter kowe timbang Dasamuka. Ngono apa piye? Pinter kowe sing dadi ratu ning Ngalengka kuwi kowe. Nyatane sing dadi ratu Rahwana-raja. Aja to kowe bocah wingi sore dewa kayangan. Dampyak nggawa gaman bledek babar pisan ora tak gubris. Nyuwun sewu Donjeng Koko Prabu. Estunipun kula menika namung ngemutaken dumateng pakarti paduka. Aku ora lali Gunawan. Paduka supe. Paduka supe Jeng Koko Prabu. Salah satunggiling sipating ratu menika manunggaling kawula kalian Gusti, tegesipun ratu menika boten ngadeg piyambak nanging wujudipun ratu utawi pimpinan ugi kedah mirengaken menapa ingkang dados panemunipun para kawula biyangsa telek Gunawan. Tembungmu ngabangke kuping, tembungmu ngabangke kuping. Nantang alus karo Dasamuka ya Kakang Rahwana-raja. Minggato tekan Ngalengka diraja kene. Minggat. Ora usah nyepet-nyepeti mripate Dasamuka. Ora usah ngreget-ngregeti kraton Ngalengka. Janji ora minggat tekan ngarepe Dasamuka. Kepruk diampar karo pecah diasmu kowe Gunawan. Elek wis Kakang. Lermo sawetara Kakang. Wah. Ah.
Tobat, tobat. Permarareh mangoso humyong hambrengeng Kati karunaning kaswasih aring marego hamalatgung Hare sang kondo mastrat moco leng-leng lalu mangu ladi Soraya mangrangsang panya Soraya mangrangsang waya Yos amara wayanto ing Kakang Rahwana Raja kowe iki engko gek arep nemoni lelakon apa to, Kang? Pranyata kowe ratu kang ora adil, Kakang. Ora adil piye? Ora adil piye, Kumbakarna? Sing duweni panemu kaya mangkono mau dudu Wibisana wae. Ning Kumbakarna uga duweni panemu kang padha karo adiku Si Gunawan Wibisana. Kenang apa? Kenang apa sing ndok tundung minggat kok mung Si Gunawan? Kenang apa kok aku ora ndok tundung pisan? Apa kira-kira kowe tresnani Gunawan tinimbang tresnani Kakangmu Dasamuka? Ngono apa piye Kumbakarna? Ngono apa piye? Kowe gelo atimu. Kowe gelo atimu sedih, atimu ditinggal karo Gunawan. Yen pancen kowe nggondheli Si Gunawan, yen pancen minggetuni lungane Si Wibisana, kowe minggat pisan. Minggat pisan. Dasamuka rapaten kelangan Kumbakarna. Woi, ata. Weh, latalah. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pramudita, Kakang. Kakang Dasamuka ya Kakang Rahwana Raja. Semono kang dadi kamurkanmu, ya Kakang. Eling-eling dieling. Kowe wis nundung karo adimu dhewe aku Kumbakarna. Seksenana, Kakang. Seksenana wiwit dina iki aku ora bakal ngambah ana ing negaramu bumi Ngalengka diraja kene. Aku arep tapa nendra mapan ana sukuning Gunung Gohkarna. Ora pati-pati tangi yen dewaning adil durung ngadili Ratu Angkara Murka. Aku arep turu sak modarku, Kakang. Hey! Leng-lenging driya mangu-mangu mangun kung kanduhan rimang lerlena tanpa kahanin ing
lir lena tanpa kanin yen tantulusa mengko sang dia utama Kumba karo minggat ya Ben. Gunawan Wibisana minggat ya Ben. Ngalengka diraja tanpa Kumbakarna ora paten. Ngalengka diraja tanpa Gunawan Wibisana Dasamuka isih iso ngadeg cecek bangsat elek. Yo ya ampun. Kok ngono ya kelakuane bose awake dhewe. Lah iya to Mbak, lah iya to Dik, kaya ngono kelakuane ya gembrang-gembrang kaya kita gembrang-gembrang sing bareng. Wong adike dhewe lho ditundung minggat. Ngono iki apa ora sedih ngrasakne ngono kuwi apa ora ya susah ngrasake. Wong kakang adik ora rukun. Kowe ngucap apa kowe mau? Kowe ngucap apa? Arep tak tundung minggat pisan apa piye? Ah, tundung takon minggat tekan ngalko Drasa pisan apa piye? Tak idoni pisan apa piye? Ngomban. Kowe iki aku mlaku nyang ndi? Kowe kudu manut karo aku. Lah tak mejang, tak nuturi karo Dasamuka. Kaya ayu-ayu dhewe. Kowe ning kene lungguh tok wis apik. Tuh. Iya. Pripun didoni, Dik? Pripun didoni? Lah kok jenengan nggih kendel kiwala to, Mbak? Ya aku malah seneng kok didoni. Aku nek angel ngono nggon sirah ya tak idoni. Alapane lho ya deloken to. Wong ngidone kok ya sak lepek lho. Piye? Njalukne apa piye? Mboten. Nyangkem rumangsa kula. Piye Sarpakenaka? Sae. Paman Prasna, kula wonten dawuh nggih. Pripun? Panemune Paman Prahasta pripun? Sae. Loh, kok nggur sae? Sampeyan iki mbok duwe usul, sampeyan iki mbok duwe panemu. Duwe panemu kok dipecat. Yo. Kamangka sakniki kula golek gawean angele ora umum. Kula daftar dadi patih Ngalengka entek sapi 7 lho. Mboten kula mboten badhe udu panemu napa-napa. Kakang Prabu Sarpakenaka piye Sarpakenaka? Matura kanthi malaka, matura kanthi jujur Sarpakenaka. Nggih. Apa dikeparengake aku munjuk atur Koko Prabu? Matura, piye? Adikku sing banget paling tak tresnani. Ngene ya Kakang. Aja dadi atimu. Aku mung matur witing klapa sak lugune. Yen negara Ngalengka kene kuncatan Kakang Wibisana lan Kakang Kumbakarna, padha karo negara Ngalengka kene kelangan kunci wewadi. Keringkiane negara Ngalengka kene Kakang. Mula kang saka iku Kakang, yen Kakang Prabu isih kersa ndahar ature adimu aku Sarpakenaka, mbok iya Kakang Prabu kersa paring pangapura marang Kakang Gunawan sarta Kakang Kumbakarna. Kala monto Kakang Gunawan lan Kakang Kumbakarna ora bali mring negara Ngalengka, Sarpakenaka sumelang. Aku sumelang bakale gampang wong jaban rangkah mangerteni babakan pengapesan. Pengapesane negara Ngalengka kene Kakang. Aduh, mati aku Sarpakenaka. Wah. Tianet-tianan. Oh. Pak rasa-rasa bener kandhamu Sarpakenaka.
Laduk nggonku paring duka marang kadangku Kumbakarna. Laduk anggonku paring deduka marang adiku Gunawan Wibisana paman Prasta paman. Kula wonten dawuh tinimbalan nger anak angger Dasamuka Mang Timbali putu sampeyan Indrajit ya Sang Megananda. Ken ngadhep wonten Stinggil Gari ngalengka ing mriki lenggan sapangki. Paman Prasta inggih mangestuaken dawamit padhal pasilan nggih. Putra Pandhawa tata Kadiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Awana bana maragana Samirana lan maragyang Pancabayu Adyatur miturut hanut sumarah mring Gusti dene Siti Miwang Utama panindak ing praja adil bejo dadi bantara Arina reban mring pro abdi Megananda Indrajit ger kawula nuwun wonten tinimbalan ingkang adhawuh duh Rama Dewaji wah getun keduwung rasaning atiku Jit angkane ingsun nundung pamanmu Kumbakarna kelawan pamanmu Gunawan Wibisana. Aja wedi kangelan mumpung durung adoh kang dadi lakune tungkanen. Susulen lungane pamanmu Gunawan Wibisana Jit. Keparengipun Kanjeng Rama Dewaji kadosa pundi Kanjeng Rama? Boyongen bali pamanmu Wibisana ana ngarsaning ingsun. Kon mulih ana negara Kalengka kene. Lan kowe matura mbok menawa panjenenganing ingsun rumangsa luput kang sarta pamanmu Gunawan Wibisana bakale tak paringi pangapura. Aku ora bakal nesu maneh, aku ora bakal paring dedukan maneh. Dasamuka ora bakal muring-muring meneh kelawan Gunawan Wibisana kon bali rene Jit. Nun inggih ngestuaken dawuh Kanjeng Rama nanging upamiya Kanjeng Paman Gunawan mboten kersa wangsul mring Praja Ngalengka budi disembadani bangga rampung ana pisan non mangestuaken dawuh Kanjeng Rama muga antuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih sisan kanthi wadya bala prajurit negara Ngalengka diraja sak cukupe
wadon lanang nyekel gaman lading pangirising daging bathok wadahe getih kepareng bidal benjang menapa duh Kanjeng Rama Dewaji ora kitang colok lintang sambung obor rambatan pundak budhal dina iki Indrajit Megananda lho nggih kepareng amit madal pasilan bawan paman Prahasta bawan kula wonten dawuh anak angger dosa muka sisan gawe bubarno kang padha gantung sibo papan panjenenganing sun nedya kundur hangdaton nok-nok dados sedika mangestokaken dawuh anak angger Rahwana Raja lah ing kono to wau sampun paripurna sing pasiwakan Sang Buminata Giya Jengkara saking Damparadenta tumuli kundur hangdaton bawane Sang Nalendra wis datan singlar saking Ubaya